Salam budaya kanggo Tresna Budaya kabeh iki saka Bagong. Ya Lur ya. Matur nuwun pinaringan Bagas Waras. Terima kasih kepada semuanya yang sudah support channel YouTube kami, setia menonton dari awal sampai akhir. Tak dongake Tresna Budaya kabeh sing seneng klik like, subscribe, share sangka konten-kontenku iki tak dongake Gusti Allah paring ganjaran, paring wilujeng keselamatan panjang umur apa kang dadi panyuwunane dipun nggih menika dipun estokaken dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Matur nuwun. Selanjutnya waktu selanjutnya akan kami serahkan kepada Kiai Semar Badranaya. Dok. Hai Semar, halo. How are you today? Ayo let's go Semar. Oh ya Kong, kita let's go. Kicau Mania. Kita nyanyikan lagu yang sedang lagi tren. Kicau Mania. Oke Bagong, Kicau Mania. Kicau Mania. Kicau Mania kuwi di lagu kuwi trending nang TikTok, nang IG, kabeh bocah-bocah, mbok-mbok kabeh, adik-adik ya kabeh do seneng Lur. Kicau Mania Ndarboi ya to. Sing diciptake ditenarke Ndarboi. Grup band kok Jogja Ndarboi. Walah, trending wis sampe view-ne pirang-pirang atus ewu, pirang-pirang juta. Ya melu seneng ya to. Lelipur hiburan. Ayo awake dhewe iki ya Kicau Mania iki artinya ya ade sing kuwi ngelingke para Sutrena Budaya kabeh sing do ngingu manuk ya. Kicau kan suara burung ya. Kicau Mania. Kicau Mania, Kicau Mania. Yen awan, yen esuk ben esuk tak lolo. Ngono kuwi mbuh piye lirik aku yo dhewe yo lali ya to. Kicau Mania. Ayo Kong, piye? Bapak Semar yo lali ya. Lirike bapak aku ya to. Ngono Lur Kicau Mania ya to. Wis Tresna Budaya kabeh yo lagu sing lagi trending. Topik Kicau Mania. Kicau Mania. Kicau Mania. Joget Bagong, joget Semar, joget. Matur nuwun.